kulit turu kandang kaya kirasane. Ini anak loro lontalan. Isine ke kapitunane marang liya. Kapan kowe mari le? Kapan kowe eling marang Rino lan mengisi kok jalur kersane Gusti. Muga-muga mari tumindak kaya ngene kira kasane rekan tangan. Ora duweni apa-apa. Waktu aku mati tanpa ninggal gondolan. Kowe sebayo ring panggonane Simbok. Umpama Simbok ora pitulung marang Pak Tungatoro Kandang. Simbok ora bisa ngedhekake kowe Kolda. Nganti panggonan lupa saka kawalasane Pak. Nek kowe dadi anak ora migunani kanggo malah gawe rekasane kuwi mesin. Gusti kabur bentiman. Kersa penjenengan niku. Paling kamlasan dhateng marang kersanipun eling, kersanipun tenang kole aku wis ora tau lapo-lapo. Percuma
gledhaho kaya ngopo nyatane anakku ora ono nyawa tanpa guna. Saiki nek mbok aku maling karo kowe. Nek mengko anakmu ndang pilangke mulih kandhanono supaya gelem marini nggone tumindak. Ya, gawe kapitunaning liya. Aku jawabku. Lan, tur aku ya mulih karo kowe. Yen pancen anakku nggih kapitunanmu. Ana sak jabane omah, arep mbok jor mbok ngono. Kowe wis hak mulih tenan lahir batin aku lega-lega. yen to panjen mengko lodang pilarang gelem mareni nggone tumindak maling biaje ora cukup mung lodang tak pateni. Kalau bukan tak tumpes kok. Mulai. Kamu cok. Allah. Tolong gemeni kowe. Loh, bajingan opo kae? Lho wong tuwek kok nganti demeni apa kowe? Gusti anakmu kae kapitunanku. Iki kok perkara wong semurah kae kok arep grutek mateni wong. Lho jaran bilang. Kowe malah nyetrap-trapane sibuk lele. Tujune aku mau pinter omong yo le, apa ora. Aku kelakon mati. Banget anakku Gusti. Aku iki ngantuk ya, Mbak. Ape turu. Ngantuk. Bar melekan bayi ngono. Ngantuk arep turu. Ana puputan bayi aku. Bar nggawa bojone wong arep demeni. Anak-anak. Lho kowe lele. Kowe iki jare ngeke putane liyan, nyolong, maling, rampok. Sing nyolong bojone wong iki sapa? Iku mau wong semunake. Padha kandha kowe arep nyolong, kaporo wis arep mbok demeni ya. Ora ya, Mbok. Aku ora tau nyolong wong wedok. Iya, Mbok, iya. Ya tekno. Padha wae. Lha apa padha? Kowe padha wae tunggu untuk tutup. Ora iso, aku nek padha ngapa? Maling nyolong. Iki lho, nyolong wedokan kandhane ra kenek. Kowe ya padha wae nyolong mung kandhane wong semunake. Aku yo nyolong ning ora wedokan. Apa? Aku nyolong sego. Padha wae lele. Rungokno kene, lungguh. Lho di anak loro do edan kabeh. Lha apa edan? Kowe kuwi Ngapa aku edan? Yen dikandani wong tuwa sekecap ganti sekecap. Duh, Gusti, di anak kok kaya ngene. Ku mau ngerti kok kaya ngene le, kowe ora tak lairke tak lebuake nak kowe. Lebono neh, Mbak. Ngono, geton. Gelak. Lairke aku ki geton. Kon gelak. Padha ae, Mbok. Aku ngerti mbok lairno ning donya iki uripku rekoso. Ora iso seneng kaya kanca-kancaku. Kancane numpak montor, duwe montor, aku rekoso terus. Ngerti yo ngene aku mbok lairno ya moh, aku nginep ning wetengmu kok 3 tahun aku. Nginep nang wetenge mbok 3 tahun. Iya. Ya nek kowe lahir terus sekolah TK. Apa enak ning jero weteng timbang lair rekoso ngene. Masih mbok pangan apa nang jero weteng? Malah mangan pengen apa-apa eneng. Ana iku apa? Pengen rempelo ati ana, usus ana ning jero. Khususnya mbok empuk pangan. Mangkel napa ngene sik tak tunggone omonganmu kaya ngono. Nek tak tinggal mati sansaya. Ngene iki ora waras tenan. Sing ngomong ngono kudune ora kowe, kuwi. Lho, lah sing Sing ngomong ngomong ngono kudune aku. lah kok gak ngomong-ngomong. Lho bocah sambar foto tenan kowe iki. Wong tuwa ngene terus piye karo? Lungguh kene sama. Aku ki udunen ya. Kok lunggah-lungguh ae. Lungguh iso ora kowe? Ya. Wong tuwa mau sekecap ganti sekecap. Mangsuli terus. Anak ngene iki menakno wong tuwa jek kurang trimo ae. Menak nang apa kowe? Lho, ndek anak loro maling kabeh ngene iki nek entuk suwengi mbok nggo urip setahun ra kena piye? Arek konangan. Digebuki kowe. Konangan sing ngarepani sapa? Lele, iki mau bar kae wong sak donya, wong sak desa. Do ngeroyok simbok. Nglimpe ngenteni aku gak ning omah. Kowe gak Nek ngerti aku ning omah, alah ora ana sing wani. Rasane tok lho ora wani. Kok krungu ngrasani aku karo kakangku, tak parani bengi tak depok rongkonge. Wong ora kemplaki ora karuan kowe. Le, aku bar digruduk wong le. Duduk. Bojone
jarine mbok demeni sih mbok. Digruduk kan dikapakno, Mbok. Ani pateni sih mbok. Malah beneran Mbok kok diurupno beras. Lu anak kok disamber gelap. Matono wong ae. Anak kok iso omongane kaya ngono iki. Cangkemmu kok mangap ae. Digeruduk, Jare. di demo, Siap. dimasak. Perkarane aku karo adikku malih. Ora mung kuwi kowe jare nggo bojone arep mbok demeni le. Iya, tak colong ning ora sida tak demeni kono. Ngono kok aja ngono ya le. Mari kowe mari. Kowe barang kowe aja grep nek kok surupan. Iku lho marai. Aku mbok kan leren kok. Ya, Rei. Rei. Rei le. Aja gelem. Bento tapi piye iku? Mari ya le. Menak-menak dadi maling kok nyambut gawe sewengi, iki mbok nggo urip setahun 2 tahun kena. Ngono. Dalan pilar. Lah nek mbok kon leren nggonku dadi maling terus nyambut gawe kok. Nyambut gawe sing ala kaya tangga teparo, adik golek kayu, adik golek rancak, adik macul, adik ngedos. Ngedos, macul, golek kayu, nyambut gawe sedina dipangan sedina iku ora. Larat selawase urip nek kowe manut simbok. Iso ora. Nyambut gawe kon golek kayu, maca, ngedos, bungkuk nganti bongkor ra iso. Wis le, iku anggapan setan le omongane le. Omongane setan iki le, anggapan setan. Mari yo le, kowe nyekar nang wong tuamu, ngresiki kuburane wong tuamu. Mbok menawa dalan kanggo kowe yo. Mari leren nggonku maling. Aja gelem. Moh, mbok. Aja gelem betul. Aku tetep Bener. maling. Ya. Ora dipegayan Kowe liyane. rungokno kupingmu. Yen kowe tak kandhani mau kupung sing mbok isih urip, iso kandhan-kandhan kowe wong loro. Ora butuh rungokno. Nang rungokno ya ora mbok rungokno karepmu. Yen simbok mati, eling-eling kupingmu rungokke. Kowe bakal tagih banyu susu le. Kok? Bisa. Kebacut sampean. Tanisan rungokno tangga nek apik. Kake nek dadi wong bento pisan kowe. Arep lapo ngono iku? Nek kowe karo aku ora gelem leren, nggo maling, ditagih banyu susune siput. Tanggung jawab. Mbak Ijol. Kudu ditukokno. Tukokno susu. Nek njaluk ijol ditukokno. Susu apa? Susu kaleng nek pirang-pirang. Susmu kono. Jojoi kowe kuwi. Karep ibu kuwi mbok kuwi susune iki lho. Wis dimiki dadi daging iku lho. Wis dimikno anak ki arep ditagih. Ngono kok ora dipangan potho kowe to. Wis kuwi ngono iki. Bocah mari karo wong tuwa akeh kan. Lah aja. Karo wong tuwane pantut Pak. Sing cekak potho iki kowe. Ana, wong tuwa ngemiki anake ditagih musa gedhe iku. Oke. Ben ilang lah. Iki lho. Lho, Mbak. Mbak. Le mari yo le. Iya, Mbak. Wis aja kuku setan kanggo kuwi. Mbak. Bapak wis mati. Aku gak rendi simbok sampean. Nek aku karo adikku maling terus kowe pikiran susah ngenes parake mesti mati. Mumpung sampean iki urip, isih iso kandhan-kandhan aku kalau dulurku. Wiwit dina iki sekseni ya, Mbok. Leren nggonku maling, Mbok. Rai ya. Wis mbok pikir ngono iki. Ora tak pikir. Kaya ngono mbok enot, arep leren kowe. Bener rek kowe yo katut bento. Nek kowe leren dadi maling, aku tetep moh. Saiki teni, nek kowe tetep leren, aku jek dadi maling. Esuk nek aku duwe motor, entuk colongan motor. Kowe mlaku kepanasan nangis milih getih lohmu, arep nunut motorku. Tidak bisa. Kapan kowe ndek motor? Esuk nek entuk colongan. Yen kowe konangan iso bensin, kowe diobong, numpak motor kowe. Diobong, Iya. obong yo ora iso mati. Wis, Mbok. Wis aja mbok pikir nek. Mbak. Mari yo le. Hati-hati le yo. Rasah. Aku apa nang kuburane bapak. Nyekar yo le yo. Resik kuburan wong tuamu. Kuburane bapak. Waras ta ora. Apa tilik bapak aku? Bapak iki wis bongkok, balunge wis ra ono, wis Aja roto dadi lemah. Iki anggapan setan le omongane. Rasa. Hati-hati yo le yo. Apa nang kuburane? Rasah. Yang Bali untuk kalian yo le.
Iya, Mbak. Wis dikandani sedulur kene apa ora? Elek, kowe iki nyebuta. Ning kuburane wong tuaku nyekaro mbok meloro dalan. Nang kuburan gone bapak isih urip ora iso nukokno celana. Wis bongko wis dadi lemah kok malah diparani arep nukokno beras. Nukokno celana. Ora ngono ya, Le, mbok menawa dalan. Kowe iso nyambut gawe sikit nak. Mbok gatek kowe iso. Anak-anak kandhane. Kepengin ketemu Ger Lodang, aku wong tuamu
Mula kowe ora usah wedi. Wiwit bapak mati, lagi dina iki kowe gelem tirik kuburane bapak Lodang. Bareng kowe nangis ning kuburane bapak, rumangsa keronto-ronto atine wong tuwa. Nyawang kowe saiki wis gedhe, parang dene tumindakmu saben dina kowe amung dadi maling. Kowe amung dadi maling, Lodang. Anakku, pomo dipomo kowe maling, kowe dadi bocah nakal. Sejatine sing salah dudu kowe, nanging sing salah bapak. Mbok menawa pakarti kaya ngono kuwi mau nunggak semi karo pakartine bapak nalika bapak ijeh urip. Biyen bapak uga maling kondang pekuwon. Mula ora jeneng mokal menawa anak-anak yo niru dadi maling kaya dene kowe. Senajan bapak wis rata dadi lemah, bapak wis kari balung, Lodang. Jejere wong tuwa kepengin tutur-tutur karo anak. Tetembungan gelo, getun kuwi tiba mburi, Lodang. Mula gelem kowe leren mandeg mareni nggonmu tumindak dadi maling. Wiwit ana lumaku ana ing dalan sing padhang, Lodang. Menawa kowe gelem nggugupi tuture bapak lan ana krentek saka ati kepengin dadi bocah sing apik, wiwit saka desamu Widara Kandang kowe mlaku ngetan pater. Sawetane kali gedhe kengaran Kali Silugonggo. Ing kono ana pondok pesantren kondang ya kuwi Pantingerang. Gelem kowe sinau ngaji karo Ki Ageng Ngerang, Lodang. Dadan ana uripmu bilasana jiwamu karo Ki Ageng Ngerang. Kuwi dalan mulyane uripmu. Kuwi dalan kepenak kanggo kowe, Lodang. Cukup saka aku bapakmu maling pekuwon. Apa? Apa aku melu kowe, Apa aku melu kowe yo, Pak. Ngene iki lho. Kene dikandhani ping saba kuburane ngene iki lho. Kowe kene nganti kesurupan, edan, iku tak nggo nambakno ora ana. Iki golek colongan rong entuk iso. Apa aku melu. Bapak wis ora ana, wis bongko. Bapak mang rene le, Bapak. Ngene iki. Ngene iki lho repot-repot disebut. Bapak marane joget. Ngono lho suwe. Ngene iki terus tak nggo nambakno kowe apa? Apa aku melu kowe yo, Pak. Dang melu bongko pisan kono. Bapak mang rene tutur-tutur kandan-kandan le. Kandan-kandan piye? Saka Lodang aja turu ae tangile bapak sing teko. Bapak ngomong ngono. Heeh. Bapak sing teko matur nuwun kowe cilik kuburane bapak wis saiki wis gedhe-gedhe ning eleke kok tumindak maling yo le. Leren le kon leren. Sing kandha ngono sapa? Bapak. Paras ta ora kowe. Wis bongko iso kandan-kandan iki ndak ana. Dikandani pomo kowe dadi maling sing salah ora kowe le sing salah bapak mergo bapak biyen yo maling. Ha ya ra wis no, pake maling, anake maling. Dari sak omah maling kabeh malah sip no. Usip usosmu blodol. Terus bapak kondo rai leren nggon maling kowe nek gelem resik ana jiwamu. Bilasana dandane uripmu. Kowe karo aku kon mlaku engetan parake. Sak
etane kali gedhe kuwi ana pondok pesantren sing jenenge Panti Ngerang. Wiwit kok omah ndoro kandang kon lho aku ngetan terus. Ngliwati kali Kali gedhe. Kali Sinugo. Arep kon jegur kono kowe. Njogo kakekmu kono. Ngliwati kali, saetane kali ana pondok pesantren. Jenenge pondok pesantren Ngerang. Aku kon ngaji rono. Ngono ya mbokno. Iya, Bapak. Kandhane wong wis bongkone mbokno. Kon ngaji ya. Terus kowe arep ngaji rono tenan. Aku arep dadi santri ning Ngerang. Nek ngaji terus dikekeki beras, iya. Beras usus ni jeblos. Wong kandhane wong bongkong ngene kok ya mbokno. Wis kowe gelem melu aku ngaji ora? Ora butuh wong pelarat kok digoleki. Aku arep menut Bapak. Dituturi Bapak aku bakal ngaji ning Rasah-rasah nek uripmu sok rekoso aku nyawang kowe iki ora mentolo mergo kowe iki sedulurku. Wah tak gelem. Emoh, Gelem ta mo? wegah. Lu mau ngaji? Rasah. Hei. Repot. Dia sedulur kotone yen repot. Alah, wah.